dilarisi monggo wayang Mas Adi Kopen. Monggo Mas, Mbak. Ih, buka lapak, buka lapak. Buka lapak wayang. Karton wonten? Karton wonten. Kulit wonten. Monggo monggo. Ibu nggih hafal? Mboten blas. Mboten blas. Tapi anakku kok mbok kok iso. Sok dalang. Nggih. Mas ini nggih. Diterno Mas mandalang. Lakon-lakon biasa. Oh, iya dalang Pak datane iki. Wah, sip. Anu, kulit. Monggo Mas, dilarisi Mas. Biasa. Wayange Mas Adi. Kulit. Iki karton asli. Mana ni dia omongnya? Pari, pari. Selamat motor dek wayang apa ni kalau? Iseng kene delep ni. Sinten mas ni ku mas, ngertas mas. Ini putrane anu to, Werkudara to. Betul sekali. Kali mas sinten ni? Isnan. Mas Isnan. Jadi guys, pro kesini. Nah ini senang wayang kaya, senang kawan anu, sahabat ambian. Ketinggali kenal wayang nih Mas ini ya. Enggak kenal. Ah ya Mas ini ternyata dalang. Bisa Mas enggak aku Mas tadi. Yes, sudah lah Pak. Nah. Nah. Iya nek enek ngene Mas. Hmm? Artine nopo? Artine ya. Nyamar apa Pak? Nopo niku? Semari samar-samar. Wah, lah pinter niki dalang nih. Dalang nih Pak, dalang nih. Sip. Rasa di sini apa tuh yang kebangga? Nggih pekewuh kula malah. monggo Mas Dalang. Ya wayang. Dalang sapa Mas ya sini? Pak Didi, Pak Didi. Pak Didi di sana? Pare ya. Gayane gaya Jawa Timur nek mriki. Mriki Jawa Tengah. Jawa Tengah. Oh, nggih. Jawa Tengah nggih. Pakem. Nggih. Makon apa lho? Mas pripun iki main kene? Go Mas Dalang. Kene kebiakan. Ya terus anggap gebyak ya kowe. Oh siji ya Mas. Siji tak ya. Wah. Niki ketemu Mas Dalang nih. Wah. Wis gayeng niki wayange Antasena. Jos. Mas Dalang sinten niki? Sanes Dalang kula niki mboten saged dipanggil Ki. Soale sanes kiai. Apal wayang kok. Sinten? Nggih. Niki mboten sekolah teng seni kan? Mboten ini kita kesehatan, makanya pun cupen. Oh, ya, malah teng kesehatan? Nggih. Riyen ajenge mlebet isi. Tapi pun mlebet teng kesehatan ajenge pripun malah. Oh, ngeten. Hobi ya jane pun. Sini pun hobi. Nggih. Kula riyen panjak. Oh, ngeten. Nggih. Sekawan kula Demung. Demung. Wah, hebat. Nguri-nguri budaya. Pemuda, Pak. Nggih. Pripun iki pendapate wayange Mas Adi garapane? Sae. Ha iki nguri-nguri. Rapi. Nggih. Nggih matur suwun Mas. Nggih, sami-sami. Salam rahayu. Rahayu, rahayu. Kesane membosankan ngoten lho penyampaian ini. Nggih. Tiang nggih. Dadose nggih. Kadang-kadang wonten inovasi. Nggih, atas. Sebenarnya arah ke situ, cuman enggak langsung kita kasih gitu. Nggih. Ya pengunjungnya nggih. Kayane mboten digen kali sampun iki tak dikiran ora anu ya. Ngawilehe sampun stabil ngoten nggih saged. Kalih Mas sinten iki? Kula kalian Mas Rozikin. Mas Rozikin nggih, pengelola Taman Kemesraan. Taman Kemesraan Malang. Itu Malang. Nggih. Kesan-kesannya apa atau ada pesan-pesan Pak? Pesan-pesannya kalau dari Taman Kemesraan ini sesuai dengan namanya Taman Kemesraan Living in Harmony. Jadi bagaimana kita
menikmati alam dan budaya sesuai porsi kita masing-masing. Iya. Yeah. Jadi kedah diuri-uri nggih. Nggih, nggih. Nyicili uri-uri budaya. Matur sembah nuwun. Kang Kang Matrojo. Yo. Dimas Antoseno nopo? Saman iku saiki balak. Malam lan di Kurawa iki ana apa? Kok ngriwo panjenenganku. Asine anake Rama Perkudara iku sing barep iku sapa lek to Antareja iki. Lah iya, wis ngerti ya nek jenenge anak Pambayu niku Antareja. Iku padha karo salah pilih. Sing barep aku kok dadi ana senopati atau raja ping kandhani aku. Apa ora jenenge iku pilih kasih karo anake Pambayu. Lah ora kan. Wong sembarang iku kanggo gawe pitungan ora busa-busi kaya ngene iki.